awakmu. Iya, Mas. Lho tenan kok. Cinta ya, cinta ya. Cinta banget. Cinta mati karo jenenge Tumpuk. Mula aku pengen mateni karo wong iki. Ya aja to Mas, iki nang Nganjuk golek-golekane angel Mas sing karo aku. Iya, antene enggar pesek barang iki angel nang Nganjuk. Sak Nganjuk iki wong sing Iya, masyaallah. Nggih. Dhuwur, nginggil. Teng atas cantik, teng atas. Heeh. Di atas. Aku jek ngguri iki ra iso rapat iso ngadeg. Iya. Nyuwun sewu. Iya. Aku wis wegah. Sawi ra gathok. Sugeng dalu. Sugeng dalu, ya ampun. Jan. Nyuwun sewu niku nimbali niki Mbak, Ibu napa Ses? Kula Nggih no. sesi rokok kok ya. Wis. Lek ku nimbali napa Mbak napa? Ya Mbak Yu. Nyonyah napa nyah-nyoh ngoten lho. Oh Mbak nggih, Mbak Yu. Mbak Yu. Sik to kula menerima info dari panitia tadi Happy Asmara rawuh. Lah kok sing teko lah kok tetek melek ngene. Tetek melek yo ora apa-apa terus sing penting urip. Iya. Iya sing penting urip. Aku nak roh wong ganteng ini kudu nang nguri aku. Nyapa kudu ning guri iki lho. Niku lho ngresiki nggon lho. Perkenalan. Aku ki yo ora anu to kaya dereng wanuh, dereng kenal. Ngaten kalih nyan gitu. Jenengan. Nggih saking aluse, nggih saking kalih panjenengan. Kula nggih dereng tepang kalih jenengan Mas. Injis, heeh. Nami kula nggih. Nggih, namanya nyamannya siapa? Nyaman. Sing dawa napa sing cendhek? Loh. Ada yang panjang, ada yang pendek. Contohnya sinten. Sing pendek. Sing pendek. Sing pendek tumpuk. Kok mayar men lho. Nggih, tumpuk, sing penting tumpuk. Tumpuk yo ya. Aku iki wangono genya to. Padha wedoke. Padha wedoke. Tumpuk nama yang pendek. Terus nama yang panjang itu apa, Yu? Nama yang panjang. Nderek, sik to. Nama yang panjang. Nama yang panjang siapa? Tumpuk Eliosvia Kusuma Wardani Sakinah Mamadah Warahmah Husnul Khotimah akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik to, nama yang panjang kok nek Husnul Khotimah barang iki lho. Lah dawa lho Mas. Lah jenengan seneng Mbak jeneng seneng dawa apa sing cendhek? Seneng sing dawa lho. Aku yo ngono kok aku wis tuwek iki seneng sing dawa jeneng kok. Jeneng Mas. Oh jeneng. Nggih. Bagus namanya kok yo Eli Yusfia. Niku nek dalu Mas. Oh, nek lho, apa ono temeng jare sing pendek karo sing panjang. Nggih. Kok nek dalu Eli Yusfia. Yusfia. Lah nek awan sapa? Muden dengkulmu kuwi kok. Keruh to ya Allah. Emang tak mengi ngomong-ngomong jenengan malah sing ngomong. Ora yo aku rene langsung jujuk langsung salin kok. Jan nak awan Ali Yusuf. Sapa nek awan? Ali Yusuf. Nek bengi Eli Yusfia. Genah para Mas Heru ki. Oh iya. Pidalem wonten pundi yu? Kula. Idisno. Kula Sambirobyong, Bendung Rejo, Mrebet, Nganjuk, Jawa Timur, Indonesia. Nyampe mel nggut-nggut nyampe iso. Aku nerokne sampeyan iki lho, jan lucu lambene kaya muntuk-muntuk kaya silit pitik ngono lho. Ya pengen nak ngendok ben ceplok wong-wong kuwi kaya sok. Sik luar biasa lho. Sampeyan rawuh rene iki gegerne penonton. Lah kula wau teng ngriku di kuwi lho karo anak Jatmiko kuwi lho. Sapa anak Jatmiko iki lho? Lah Jatmiko Mas Jatmiko karo aku sing ngene lho Mas. Mas Jatmiko ki sinten sik aku rung roh malahan. Sing kagungan damel anu. Sing iki lho sing kagungan dalem niki. Bojone Puji lho. Bojone Puji. Napa karo Mas Jatmiko wis kelet. Mbiyen arep ngepek aku ra sida Mas. Mas Jatmiko ki? Heeh. Yo ketemu pirang perkara arep ngepek kuwi lho. Wong sing wedok ayu-ayu sing menik-menik sing bolong akeh milih. Lah aku kesene ya kaya ngene lho Mas. Lah we rung roh nom-nom aku. Lah iki semaput kabeh pedhok aku kok dadak. Sik to penabuh-penabuh ki apa ya ana sing gandeng kowe apa ana sing kaya maksude nate dadi korbanmu napa nek? Sik ta. Mbabok. Apa sing bonang? Lah iya sing babok kuwi. Oh, bonang babok bonang, heeh, barung. Halo, Mas. Mesti ngene. Sik to, kok ketoke akrab napa wis tau kenal?
Lah wi nang ndi kon karo aku Mas mbiyen. Aku kebuyak mbiyen sing nulungi ya kuwi kok iso. Mas Herman niku? Kowe demenge iki memang lho Mas. Sapa ki Mas Jatmiko. Mas Jatmiko. Piye. Ngene. Wah asline yo ngene iki ya. Oh, berarti banci nek sampean bencong. Sakarepmu nduk aku ya ngono. Jan bocah nguwi kan omongke nang ngicik ngono. Oh, bojone niku. Anake. Oh, anake. Yo kuwi urung ibuke. Ibuke sapa jenenge? Puji. Oh, Puji. Ya. Puji napa ya Mbak Puji? Ya ngurusi ngono kuwi Mas. Oh, ngurusi. Sampean ngono kuwi kok ya ora duwe isin to ngono. Dingonokne karo Puji kuwi. Sampeyan ngono kuwi kok ora duwe isin dingonokne karo Puji. Aku ya terus ngene Mas. Lah pas dum-duman isin kuwi aku ora mlebu Mbak. Pas dum-duman isin ora? Ora mlebu. Makane ora duwe. Ora duwe isin. Sik to. Sampeyan rene nggawe geger tenan. Pripun. Kebayake sinden kok padha karo sing pojok iki. Sik to. Semayan apa ya aku ya moh. Dalang kowe ora trima. Ora trimo terserah. Aku delok aku ayu apa elek. Piye ana sing jawab ayu ana sing jawab elek. Mune apik engko tak kei. Kei apa Mas? Aku ora mesti Mas kadang yo tak kekekne Mas aku wong kudu kulur surur kan ngapike wong mbungahne wong Mas. Iya. Nek klambine padha karo ki jejer dalan pantes to cantik wonge ayu feminim. Lah nek sampeyan ki lho, aku roh sampeyanmu lagi teko jujuk jeding sampeyan kok nguyuhe ngadeg tapi ya. Ngono yo diomongne to Mas. Mbok aja diomong-omongne aku isin Mas. Isin kok isis lho. Isin Mas. Lho wong wedok lumrahe nek pipis nak ndodok. Ngadeg ngono ora turut pupu. Ora ngono Mas. Aku roh wong nang gunung ki yo ngono Mas, karo gendong krincingi yo. Plek ngewek-ngewek ngono biasa kok so. Oh, biasa. Nggur ngene ngono tok. Tahu aku roh ngono kuwi. Gek ngono kuwi lho. Aku ngene Mas. Piye lah wong kuwi nyampo kek parane nang ndi aku yo ngono. Ngoten nggih. Keluarga. Sik. Ya sampeyan emang yo megelne Mas. Megelne pripun? Lah aku munggah kok numpak perahu ada cakepane ngene. Ya numpak aku ora bayar ngono Mas. Ya to? Sik tak tuwapuk cangkemmu kowe kok. Cakepane ngono to Mas. Anglia numpak perahu layar. Wong gak kok. Lah piye krungu dhewe paling suruhan dhewe mel. Krungu. Mbak, memang ini to. Ayo numpak aku ora bayar ngono to. Anglia numpak perahu. Lah sapa meng? Buke kuwi lho. Gak wani aku iki seniorku kok. Aku engko mulih ra didulang. Wis numpak ora bayar kecrek polisi aku. Lah aku yo tau kecakup nang wilangan ngono lho Mas. Iya. Ambek saya dibuka. Lho, kowe nopo nek cene neh. Iya, Malah suwepi kok pangen iki aku yo ngono. Ngono ya. Sik. Dalem. Penonton dari jarak jauh ada sing meneriaki sampeyan tadi. Pripun? Moden. Nek awan Moden, kuwi jujur, Moden ki pemuka agama. Tugasnya berat nalkin mayit, nalkin jenazah. Mosok sampean tugasnya Moden nek bengi macak kenean. Saurono jajal. Tugas Mudin ki akeh Mas. Lho iya no. Siji. Heeh. Nenek keseripan. Iya. Nenek manten. Nenek mak. Terus ngedekne omah. Oh iya. Kuwi nak golek Pak Mudin sok kapan ngedekne omah ngono. Terus wong sunatan. Mantenan. Ngaturi bayek. Heeh. Kuwi kabeh tugasnya Moden ya. Ya ora mesti Mas. Kadang ya konge sing kok nampu kuwi mang kadang. Karepmu yo. Bisa Mas aku yo Moden. Baris enak aja banter-banter. Iya. Aja banter-banter dirungokne wong-wong ngono. Iya. Nggih ta? Nggih ta Mas? Iya. Nggih. Moden ndi yu? Bendong Rejo. Lah nek ngene iki aku takok yu. Upamane sampean tanggapan terus tanggane sampean arep enek sing sekarat sakaratul maut. Arepe budal, arepe meninggal. Sampean ngeboti mayit apa ngeboti tanggapan? Lha apa wong bongkok dengkulmu iki. Apa ya mati iki sawayah-wayah to Mas? Lho, sawayah-wayah. Pati rejeki kuwi sing nyekel sing kuwasa yu. Lah aku abot nderekne Mas Akbar no. Lho, lha upamane wis kejet-kejet. Wis kejet-kejet ya sore tak parani to Mas. Mbok parani, terus mbok omongi piye? Ngene, Lek. Dikuat-kuatne ngono aku. Dikuat-kuatne aku sik nang Serampang Mojo yang. Kene wong ngunduh mantu nanggap wayang delenge Mas Akbar Sahlan. Wong ganteng aku.
Aku engko titip salam tapi ya ngono. Oh, kuwi mau sing lara. Terus urip nih Mas gak sido. Apa enek wong mati kok ditunda iki lho gara-gara tanggapan iki lho. Yo nek wis sido tenan yo diserepne dhisik to Mas. Rasa dipendem ya Mbak ya. Sesuk-esuk Mantene sapa mantene? Genah ora? Ayo. Ya ora genah aku kasa. Yo iki mantene sampean nak sebagai nek awan mudin. Ora ketang sithik iki mesti bisa memberi ular-ular. Ular-ulare apa ula? Lho. Nasihat. Oh, nasihat. Heeh. Ya piantun kene iki Mas Ramadan karo Mbak Ema. Mas Ramadan Mbak Ema. Mas Ramadan dan Mbak Ema. Agama Islam. Iya. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusikum wa ahlikum naro. Edan rupane kayak cetik geni kaya ya. Dalile pinter. Cetik geni kok didan-idane lho. Maksudnya saking bombongku, saking banggaku yo. Ngene. Apa meng ya Ayyuhalladzina ayyuhalladzina amanu ku anfusikum wa ahlikum naro. Artinya Wong sing mukmin, khususnya wong lanang-lanang kuwi. ya, Jagonen awakmu. heeh. Awake dhisik. Iya, terus Lan keluargamu saka geni neraka. Dadi ampre rumah tangga ki ayem tentrem. Sakinah mawaddah warahmah kuwi kudu tanggung jawab Mas Rama. Oh. Gitu lho Mas. Wong lanang sing tanggung jawab. Nek sampeyan ngene iki sing tanggung jawab sapa? Bae so. Nek Mas Rama Mbak Ema nak sing tanggung jawab menafkahi nafkah lahir nafkah batin nak sing Mas Rama. Nek sampeyan nih. Ya ora mesti Mas. Ya kadang ya aku dhewe, ya kadang ya wong oman. Ya aku ngene iki jane ora oleh lho Mas ngene iki no. Ora oleh karo sapa? Wong oman gak oleh lho ngene iki. Macak ngene iki. Ora oleh Mas. Ya ora oleh no. Wong ya mudin pemuka agama kok macak kaya ngene. Ora oleh piye? Ora oleh leren. Kok iso ora oleh leren? Kono nang Serampang Mojo kono ngono. Nek iki tambah dingo-dingo ki wayahe nyebar ya ngono. Iso pegel. Wayahe nyebar ngono. Alhamdulillah malam ini pernikahannya Mas Rama dan Mbak Ema pinaringan terang. Terang. Tuntas senadyan musimnya wis masuk rendeng. Ya ki Mas ya udan ki yo kinarya apa wi rezeki. Hujan. Urung masa. Hudan ki pituduh. Ki sarehne udan kono mang ben jalari rezekine iso akeh. Ayem tentrem rumah tanggane. Terus rezekine lumintu, usahane iso lancar. Khususnya temanten anyar. Sik. Khususnya sampean ngene ya. Iki nak acarane pernikahan. Pernikahan. Ngomong-ngomong tentang manten. Pripe nganten. Pripun? Pripe iki lho apa? Aku sak joke suwek, sak joke tuwek iki omongi tak soto Mas. Ya. Ngomong-ngomong tentang pernikahan dan Ripun jajali aja sing ndek Mas sing dhuwure Mas. Oh iya. Karo anakku mikir ya. Bolaku ya. Wis to engko tak kei. Saidik tapi yo gentenan bareng kok yo iso kok yo iso. Kaya ayu wae. Lho lah aku kaya ngene lho Mas. Macak wis kaya ngene. Livenku entek sak kilo iki mang kok iso. Apa wi? Liven. Oh, Liven. Sak kilo Mas. Ngomong-ngomong tentang manten. Ya Mas. Anggota Astabrata itu ada yang baru menjadi manten. Masa ta Mas? Ngono yo ora ngomong ta Mas. Lho sampeyan ora diundang? Wong karo Astabrata sampeyan iki kaya wis keluarga. Paling aku dong turu paling gak ndelok. Ada yang baru jadi manten. Jadi orang mung manten malam ini pengendang Astabrata dan sinden Astabrata Mas Arya baru menjadi manten. Mbak Enggar. Endi to Mbak Enggar? Lho niku. Makasih. Urung makasih aku. Ya. Dikon jumeneng tak takone jumeneng sadurunge sampean arep ngunggahne bojomu. Heeh to. Bojoku sik keri Mas. Oh iya keri. Sik ngompo ban. Bane gembos. Iya. Iki Mbak Enggar sing baru menikah. Oh ngaten. Tuturono. Kan kaya ngene iki kabeh mbok anggap anakmu dhewe. Sik to. Lha iki sapa ngite sing ulang? Lho. Sing ngulang sinden-sinden iso nembang iso nyinden. Sapa ngite sing ulang? Sampeyan? Ora aku takok sapa sing ulang lho.
Sopo? Lah aku apa ya iso to, Mas? Tapi Aku sampeyan takon. nembang ngono kuwi klasik ya iso ya. Klasik ngono iso. Nembang klasik. Klasik iso mesti ya. Yo kadang Mas, yo kadang yo iso, yo kadang yo gak. Pengalamanmu ki lho wis nyindeni sapa ae. Kula, Heeh no. kula nganjuk niku Mbah Panut. Wah, Mbah Panut Darmoko senior dalang ploso. Kula pun melok man niku. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata. Pripun nggih. Mbah Panut Darmoko itu dalang-dalang Solo itu hormat semua. Lah kula nggih hormat lho Mas kula nggih. Oh, iya, Apa iya. tok, Mas? Hormat aku panggah lho Mas. Saliyane Mbah Panut Darmoko yu tau nyindeni siapa saja. Pak Suwaji Dung Dandang. Prapto Sawahan dalang senior sahabat. Nggih. Terus apa neh? Joko Bledek. Joko Bledek. Kula Terus ngagem Joko Waluyo nika. Joko Waluyo. Joko Suwani nggih. Sik to sik. Kok sing mbok sindene kok wis sedo kabeh to? Entrah ya barek aku wis renek kabeh. Mas. Wis karek aku karo Yunem iki lho. Barek aku wis renek kabeh karo sing nom-nom iki. Tris barang iki candhek ingenane iyalah. Urung apa-apa ya. Lah semene Mas iki. Mbak Egar berdiri Mbak Egar ben dituturi kanggo sangu rumah tangga. Sepotong aja. Yo. Yo. Halo. Nggih, pripun Nenek? Aku Nggih. Nek aku nenek iki. Nenek. Ki putuku tok ki karo aku siji mbah siji mbok. Piye sejembah sejembok iki piye, Ya Mas? liya bloyo wis pokoke. Wis wong liya lah. Wong liya pokoke pedhot nggih. Pripun Nenek kula nyuwun tuturanipun panjenengan. Dinggo tenan lho ya. Ah, nggih Nenek. Aku nek kadungen iki anu ki. Kula nek ngertos jenengan kan rumah tanggane sampun 40 tahun bersama toh? Iya aku wis demengi barek aku wis renek kabeh emang. Biyen sampean pernikahan ini ya dituanggapne wayang ngono ya mesti ya. Aku gak ban Mas, biyen gue enek ngene-ngene iki rong enek kuwi. Aku nggur Ditanggapne napa? ora, nggur manten wedok mapak nang amben tengah to. Heeh. Aku digiring rono terus disilakne nang amben tengah kono kuwi. Dilunggone. Ya dilungguh sila kuwi lho Mas. Dilunggone ning ndi? Nang amben tengah kuwi lho Mas. Amben tengah. Terus Iya disilakne nang kono kuwi. Lungguh sila. Jenengan- Ora enek dekor-dekor ngono iki enek. Ora enek. Berarti temu ngidek ndok ngoten niku mboten Lah dhisik ngentek percil nyowolot. Lah aku nglangkai pasangan iso ndruwedhek lho Mas. Nglangkai pasangan ngono iso Woprot debok. Ngidek Ngidek ndok ndok. ana filosofine Terus adat. terus disiram banyu kembang ngono ya Mas ya. Ya disiram banyu kembang sampean. leri ya aku mbiyen. Leri. Banyu leri nang Ngosawi Banyu bar ngideki percil terus bar kuwi. diguyang banyu leri. Oh. Iki terus cukul Mas ulune. Oh. Sikil iki. Guyang banyu leri. Mulane nek orang cukul guyangan banyu leri sikilmu bendang Nek cukul. Mbak Enggar kemarin karo Mas Arya dulang-dulangan to? Tulang-tulangan sego kuning Nenek. Sampean ya tulang-tulangan Enek- sego? Enek ndok enek sosise ngono kae. Sampean dulang-dulangan apa? Aku mbiyen elingku Gatot utuhan Mas. Gatot utuhan. Ulet lho Mas. Zaman biyen yo, Zaman biyen. Terus Terus ngono tamono diloloi Gatot ngono. Kelulu. Pleki-plekian bongko. Gak sida. Nek Mbak Enggar karo Mas Arya kemarin balang-balangan. balang-balangan anu apa kuwi beras kuning. Mbiyen bal kathok. Bal kathok sing njur mak tuwak. Oh, niku dutus anu ngenekno sirahe jenengan. Aku endo to. Heeh. Aku endo kok ndak kena tukang riase. Syukur aku ngono. Salahe kok ngongkon Apa bal kathok. tukang rias kok dibalang. Lah aku endo lho Mas. Sampluk pisan kuwi. Roh nak wi bal kathok to. Sawan aku. Wetak. Kena terus kena mburine sing Kena anu gurine nemokne ya. niku. Tukang riase kan ngene. Kena aku lho. Terus bar maem nasi kuning masak bar. Minume air putih, air aqua bersih. Heeh, terus di anu to, diombekne di Heeh, sedulan. diombekne. Tangane ngene lho Nenek, tangane Nenek muter ngene Nenek. Romantis. Ngono kuwi. romantis. Piye diombeni? Aku mbiyen gerojo gendi. Anu lah ngombene sing pucuke kene gak mili ya, Mas. Wah. Dipalik nang ndaseno to. Gerojo-gerojo iki koyo ngedusi wong bongko ae aku. Ayo ngerti si wong bongko. Lah sing ndase lho Mas dingenekne. Sing anu ra mili ya. Mili caping bar manten, bar manten. pucuke gendi wis cilik ngono Mas. Ya. Kok cilik men to aku ngono. Walike gerujuk-gerujuk.
Bar mantenan Hah? rampung. Nggih. Malam pertama. Malam pertama Mbak niku Ek, niku kamar saya dihiasi bunga-bunga nenek. Kamarmu dihiasi apa? Kamarmu. Aja mung kuwi to. Nyapa? Malam pertamamu piye? Aku pas munggah nang dipan to ngene. Amben kuwi lho. Heeh. Wis ana dlekone dlekone kuwi lho Mas. Hah? Delekon niku napa? Bleko. Driko amben kuwi lho Oh, Mas. deliko amben, heeh. Jeploke. Mara tuwa ngene. Nyampatin anu puk. Masa rabi wis dadi moden. Nang popok. Niki lho enten tikus aku ngono. Walah. Tikus iso jeplokne amben iki lho. Lah saking gedine tikus aku sampean delok napa pripun aku ya ngono. Tikuse ireng. Ora mesti nggon kuwi nek sing dawuk barang. Lah saking tuweke tikus lho Mas. Saking tuweke tikus. Saking tuweke tikus dadi ana sing dawuk barang. Iki belum bulan madu lho Mbak Enggar. Belum. Rencana bulan madu kemana Mbak Liu? Biyen sampean ya ragat ning Bali lho. Aku ora nang Bali Mas. Ning ndi? Nang Lombok. Ning Lombok. Wis luwih adoh Oh, napa? pulau, pantai. Ora Lombok. Lombok nang gotekan kuwi lho. Sawah. Ora nang gotekan nang ngiri masak kuwi nek Lomboke to nang kono kuwi. Apa enek wong bar mantan nek gotekan. Salah ya. Nek Lomboke lho Mas. Enek Lombok kuwi lho Tak Mas. sampluk. Aku gotingan. Pripun nasihat kagem kula pripun nenek? Nasihate Iya. yo digaris bawahi. Dadi manten Kimang sing mantene putri jenenge sapa? Mbak Ima. Mbak Ema. Ema. Ema, kuwi tok ya. Engko ramane engko nak nanggapne di. Piye Mbak Ema piye? Ema. Tegese maksud ini kudu sing eling. Ayo. Nggih. Sampean nak wis rumah tangga kudu eling. Eling. Bener sampean niku kelangan Apa? geden, Kelangan geden, ragat. agat, perawan. Perawan. Oh, perawan iki. Tapi ora rasa kuwatir. Rasa kuat. Sampean nemu gedi. Oh. Iki sak ngono kuwi. Oh iya. Kurang percaya delok dhewe aku ya wegah Nemu lho. gedi. Kuwi Nggih. eling. Eling karo sing gawe urip Allah Subhanahu Wa ta'ala. Terus bar EM. M. M M ya M apa? ki manembah karo makarya. Manembah kalih makarya. Manembah ki nak wong Islam ya aja lali salate, Cih. ya sak piturute manembah, terus makarya. Dadi makarya kaya-kaya donya ki gak bakal rusak. Oh, Nak dong ngoten. ibadah kaya-kaya donya kuwi. Nak ngibadah kaya-kaya bar Urip ngibadah. 100 tahun. Ora nak bar ngibadah ki kaya-kaya disuwun nang ngersane Gusti Oh, Allah. nggih. Nek makarya kedah berdua nenek. Ya fakmal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan. Ya. Wa mali akhiratika ka'annaka tamutu godan. Artinya Nyambut gaya sing petel kaya-kaya donya ki gak bakal rusak. Ngerti pegake? cek cilik wi nenek wi, CSD. Ngibadah sing kusuk kaya bar ngibadah kuwi dipundhut karo Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kuwi engko keluargamu iso harmonius. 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 Terus A terakhir. Ah, Kudu ajeg. ajeg napa nenek? Oh, ajeg nah nyambut gawe ajeg. Oh, nyambut gawe tunggal napa malih? Cara tanduran. Ki sapa ya? Arya to, Mas Arya. Cara tanduran iki wayahe lep ya dilepi. Pak tua apa lho iki dirungane cah cilik-cilik kok iso Lah iya, Pak. wayahe dilep-dilep iki maksudmu apa konotasimu negatif itu lho? Cara tanduran lho. Oh, cara Cara tanduran. Cara tanduran jenengan yo ngumeres Mbak ya. Terus piye? Wong Wis wayahe wis gelepi. tak umbah barang ngumeres ya. Cara tandurane wayahe lep dilepi, wayahe ngrabuk dirabuk, wayahe dangir didangir. Wayahe dengkelen dhewe. Engko insyaallah ya rumah tanggane kuwi iso harmonis, saling pengertian. Saiki ngene ya, nek Orangnya- pancen iki nenekmu. Heeh. Nenekku? Heeh, bawa gentian berdua. Oke. Bawa apa? Oh, Waduh, apa nenek? apa sing slendro wae, Heeh. Ki nenek ki nek slendro apik ngono ketoke. Aku gak kuat nak slendro. Lah diapa? Peloke ae. Lho pelok aja ngunyar-ngunyar pegedar. Masamu kok iso. Alah sarunge anyar kok jarike. Iya. Napa? Yen ing tawange lho, Mas. Oh, yen ning tawang. Alah, entang ting ting tang tung. Iya. Coba kaya ngapa suarane Din, Mudin. Ya Ben. Ya jelas api, nggih to?
kaya ngapa suarane? Elius ya. Pengen apa nenek? Dinteni wong-wong kok iso malah jegok ki lho. Anak krikile sadik. Nenek kerikil. Ya, Cal. Niki jenengan Mas Nyapa lambemu mecucu ngono. Bayu Mas Iya, arep tarik napas ini. Oh, tarik Oh, napas. tarik napas. Kowe rasa melok nutuke sapira ramene ngono kok. Ya, Cal kaya apa sih suarane? Kan Mas. Ya. Sakmono iki aja. Iso yo, tak tapuk. Yen ing tawang ana lintang. Numpang gak Mas? Gak, Boten. Aku seneng nek numpang lho Mas. Penak. kok. Numpang apa? Numpang bis. Oh iya. Numpang bis. So numpang bis. Ya Cal, iya sak larikne. Cah ayu. Edek. Jan. Baleni deh, baleni. Cah ayu. Iya. Pisan kas. Cah ayu. Terus. Aku ngenteni Sinden. Menyapa. Enak apa? semut. Oh, semut. Apik nang jero Mas. Iso semut iki lho. Iso semut. Apik nang jero kono tak ngono. Nak alih randang alih. Anu paling napa dalemane jenengan anu reget paling. Ora kok ngremeten nang ndenging kecamatan kene kok. Oh ya apik-apik kok kecamatane. Apik to, tamane no weruh bae. Dihias ya. Ya. Ayo genti putune. Ayo nak tuh Nggih. putu. Heeh. Meneng sek. Marang mika ing angkasa Sak larikne. Sentakan Wes ilang bareng kok. Iya, kok blet muncuh. Gak aku kurih manang. Iya. tutuk semut Tani hareki. Iya. si Nyinden apik, mudene iso, dalang iso. Yo. niki ndalang nggih saged to Lho dalang wayang kayu. Kayune kayu apa to, Ke? Kayu jarak, Kayu apa? jarak. Bentang gelis momot, Mas. Wayang kayu, kayune kayu jarak. Ya, terus. janji kueling Heeh. Ya, bae. Sumatera sing tias aja Apa guyu iki? wek tak dunitna nak guyu Sapa to? Pegeder to? ngendar Ketoke rada piye ngono karo sampeyan. ya wet mangok ngingeti ya Mas nak aku macane Tertarik. Tertarik apa? Tertarik apa Lah pripun? arep ngidoni aku tertarik Kuwi jek Joko lho nenek, jenengan jare golek sing Joko. urung pengalaman nak Joko Oh. ora kaya sing dudo Iya. Sing duda sing babak. Sing bonang niku Mas Hirnan. tekan timeng sampang mojo Sumatera sing tias ingsun Cengkok ra apa-apa. tapi kan balik ke Pak Slamet ya Iya. mulai panggah kok Karo Pak Slamet barang kok kenal to? lah kuwi nek karo aku nang dinding kono Mas kuwi kuwi karo aku no enek wedang sak cingkir ya diseruput bareng kemang nang jero sak gelas ya dientekne kono kabeh aku kayak cekaki suwert pamet tenan Mbok karepmu yo. Terus. Oh Mas Faris ikut to? Ya, terus. Nimas. ning Mas
Kene Pak aku. Manut sampean sih, ya. Nimas ingsun prasaja. Prasopo. Prasopo. Iya. Ora apa-apa, wong sepuh ki rada anu ora apa-apa. Nimas ingsun prasopo. Iya. Sineksenan. Iya. Bumi langit. Ya Mbak Enggar. Pangit. So ganti kleru lho. Nggih. Tangis. Tangis kok tak ngising. Tangis. Tangis sing ta. Tias. Tak ngising tenan guri kono, tak ngising. Anteni padang bulan. Berdua ya. Gantenan sak podo. Sak podo. Ya ora padha kok sak padha. Sak bait. Sak bae. Narko madane ya ora padha ya. Jadi jenengan wedok. Injis ngono. Nyemprot ana injis rono marane. Jantenan, memang jariane ya miru dhewe. Lho niki Mas, iki dadi iki Mas. Oh, dadi. Dadi iki. Orok to. Nah, melar niku. Nek kenane nggawe plisket nang kuwombor kene. Niki melar gampang disilakne. Oh, nek ora samar nek disilakne wong ngono kuwi sampean. Ora wis tuweke kok. Iya. Paling ngetipe apane ya Mas ya. Iya. Yuk, Bondone. Aryo niki masih kok panik kok gila to ya. yo buka celuk. Coba kaya ngapa yen ing tawang ana lintang Mbak Enggar bersama Eli Yusfia. Malah beker. Bersama Ali Yusuf. Iya. Yo. Yen ing tawangan Terima kasih Mbak Terima kasih. Enggar. Jan. Bar iki Mbak Enggar arep nyeluk sapa? Kalau mau buta bojo kula Mas. Bojomu? Nggih. Wis pun sepuh ya. Ya urung Mas, ya sedengan iki bojo sing nomor 3 Mas ya. Apa ya? Kaya sampeyan iki Lah nom-nom aku Mas. ngentek-ngentekne ya. Ngentekne panganan. Pasipan arep nuthuk aku. Tak tuthuk lho ngono. Iya. Celuken ta celuken. Joku, wong ganteng. Iya. Sagok tuntreng. Iya. Diceluk nggo apa? Selamat Iya, ya. serampane, Selamat Mas. ya. Iki bojo sampean. Heeh, iki. Nggih. Dikenalne no. Ditepangne to Mas. Bojomu iki. Nggih. Bojo kepira? Nomor 3. Biyu. Paling galak niki Mas ra nurokne wong. Ora galak piye. Wong wadon bengi-bengi kelayapan. Wah, syukur diseneni we. Nyapa? Kowe iki ya kudu ngerti tanggung jawabe. Dadi wong wedok. Nah, Tanggung jawabe apa? petakilan ngene kaya. Wong wedok geleman. Kuman mangsan. Wong wedok. Rungono kuwi. Syukur we diseneni bojo. Angger kuping ora roh dalan yo ngono kuwi. Syukur. Aku iki pangono to Mas, syukur-syukur itu Mas. Lah piye cek bojo ki kewajibane ning omah, leladi masak. Rungono kae. Kok malah kelayapan rene nyapa? Sik, aku tak omong. Jenengan rungokke nggih, jenengan mirengke. Ya. Mas, Piye? rungokne wong dedok ki. Ya. Wong dedok bal aku ya. Ya. Nang omah kuwi umbah-umbah kuwi dudu tanggungane wong wedok. Lah kok iso tanggungane wong wedok ya umbah-umbah. Dudu umbah-umbah. Umbah-umbah. Masak. Ngomong bocah. Sik kuwi tanggungane wong lanang, wong wedok ora duwe tanggungan kuwi. Lho, kok iso? Dadi wong wadon kuwi kudu manut dawuhe karo sing lanang. Lanang umbah-umbah masak. Ngene, Piye, nak piye? nak wong wedok kuwi tanggung jawabe nggur Apa? taat karo Gusti Allah. Taat karo Gusti Allah. Bekti karo sing lanang. Lho, Ngono berarti to. kan kudu ngabekti karo wong lanang kok. Mula awakmu umbah-umbah. Umbah-umbah diperintah. Oh. Kok malah kon umbah-umbah?
Ora ngluyur ora apa-apa, aku ora apa-apa, awakmu ngluyur ora apa-apa ning mbok aja nggo rai sing kuwi ngisin-ngisinke. Sing ngisi-ngisi. Nganggo rai sing liyane. Heeh. Wong rai ning liyane akeh kok nyapa nggo sing iki. Syukur wae diseneni bojo lanang. Oh. Heeh. Kuwi lho rungokno. Nek Bektimu apa? Aku ngene iki kudu nangis ae aku jane. Aja nangis. Aja nangis wis. Aja nangis. Aku ora betah Mas ngene iki. Iya ya sing sabar. Wong keluarga iki. Aku ora betah ambune lho Mas. Nggih wong sakmene papa ngapunten po ya. Sakjane aku ki seneng karo awakmu. Iya Mas. Lho tenan kok. Cinta ya, cinta ya. Cinta banget. Cinta mati karo jenenge tumpuk. Mula aku pengen mateni karo wong iki. Ya aja to Mas ki nang anjuk golek-golekane angel Mas ngene aku. Iya, antene antene bengkar pesek barengi angel nang anjuk. Sak nganjuk iki wong sing langka ya mbrawakmu kita kok. Iki dirungokne wong-wong wi. Langkane piye, Mas? Langkane siji modin loro kok ya dapuk banci iki lho. Domong nyangger tekono. Lho bancine teko. Angger lagi teko kuwi. Ya teko muni Mas. Bancin blas Aku muni. terus kelingan nalika biyen Piye Mas? pas awakmu yo tanggapan ngene iki ning wayangan. Jalah wayah metu ki lho enek telepon. Heeh. Pak Mudin ana wong mati. Kok ya awakmu langsung bablas ke piye ceritane kok? Heeh. Tanpa sepodo langsung medun panggung. Piye ceritane piye? Ceritane Nangguri pipis. bar pipis terus. Ya terus pametan komandan kepone to. Ya bener. Peleton. Klepon. Peleton. Klepon. Ton. Ton. Peleton. Klepon. Ple. Ton. Ton. Klepon. Pleton. Nah. Bener. Terus piye? Awakmu mudhun panggung pamit dalange. Banjur awakmu terus njujuk omah. Wong kaya kesusu lho Mas aku. Susunya apa? Ya kesusu selak dijujuli kuwi Awakmu terus jujuk nggone wong sing kematian mau. Tanggung jawab. Tanggung jawab to Mas. Iku lho contone wong sing tanggung jawab. Aku tanggunge panggah Mas jawabe sing angel iki. Ya kulino endo. Ning kok ana jarene wong-wong iki awakmu teko kono kok dadi guyon iki masalahe ngopo? Lah aku sik bibiran ngene iki lho. Bibiran? Sik nggo lipen ngene iki lho ngedusi wong mati. Awakmu ngedusi wong mati cek ngene iki. Sik lipen ora gelungane iki gak Mas, cumane lipen iki lho Jik. Ijik. Ngedusi wong mati lipene Jik. Kene iki sik tak ping-ping ngene iki. Kuwi ngedusi wong mati. Nggih. Lah terusan ya terus adike sing mati kuwi nesu. Piye nesune? Aku ndek ngene wegel karo Pak Mudin. Nyapa aku? Heeh. Arep ngguyu ki susah. Heeh. Sok ngedusi wong mati kok sik Lipenan. macak. Sik macak. Mula sok mbene kuwi yo di Lho wong hati-hati awake. jenenge kesusu lho Mas. Awakmu kan Mudin apa? Aku arep tekon. Teko Mas, sing angel-angel Mas, aja sing enteng-enteng. Iya ya wis toh aku ngerti nek awakmu ki Karo wis. anakku jawab. Iya. Aku pomong dijangkung karo konge kon nampumu lho. Wah. Sapa? Kongku ae. Iya. Mbah Kong nenggani. Aku arep takon. Takono. Wong mati kuwi wareg apa luwe? Iki lho sing jawab kan lho, warek lho. Mudin jawaben to, Din. Ayo Din, awakmu presine Mudin lho. Luwe Mas. Luwe. Lah kok iso luwe? Ya dikirime bolak-balik. Berarti kan ya luwe to Mas. Kuwi nek munggomu jerene wong mati kuwi luwe. Jajal. Beda karo pamengge gareng ora padha. Wong mati ngono wareg. Aku lho takok jatne koe lho ngene. Heeh. Kowe olah-olah nyapa jat aku ngono. Ngirim Pakku, ngirim Mbahku. Ngirim kuwi ngirim donga. Oh, ya santuku tong Ora luwe panganan. kuwi. Nek jarene gareng, Piye. wong mati ngono wareg. Kok iso wareg? Iso warek. Soale renek sing mulih njaluk mangan. Lah ya kuwi tunggale. Lah iya, mula wareg. Ngono kok dibedhekne Mudin. Ya iya, ya Mas ya. Sik, iki sampean jare bojomu to? Bojone Mas Gareng to? Iya. Aku ya tak ngedekne sinden. Iya. Heeh. Awakmu ya ketek Sing presiden. klambine padha no, sing klambine padha no. Sing klambine Kowe rasa macam-macam dhisik. Ya, weh. Dhisik nang nggonku wae. Iya ya. Latare kok jeplok-jeplok musuh saiki nek ngono sayane dadakno. Rena-rena tak antemi dhewe bingung. Ayo Mbak Berkita ngadeg Mbak Berkita. Ayo sepotono to. Yuk. Mas balikno Mas. Piye iki? walah. Bisa balik Alah. besok. Mas, Lagi ya apa ya itu? iki balekno ya. Mas. Iki wis tuwek. Balikno Bar Mas. ngene, Lho, bacut ki lho, bacut.
Kemajuan Mas, kemajuan. Aja mek kuwi. Wis balik dhewe. Arep tak mok. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Birgita. Nggih, sing dalu Pak Dalan. Ketemu lagi di Ketemu acara lagi. pernikahan. Wingi ya pernikahan. Saiki ya pernikahan. Ngene iki aku malah ndredeg lho Pak. Saya ndredeg ngene iki. Kok iso ndredeg nyapa? Semakin dekat kita untuk menuju pernikahan. Iya. Utange Lagi delokan iki, kita terlalu over iki bareng iki. Kelambine padha. Kira-kira nek aku karo Bu iki sampean milih sapa? Ayo jeneng milih sampean milih sing nom milih sing ayu to. Lho. Tapi kan pengalaman aku tuh Mas. Berarti sampean pengalamane lho akeh. Luwih akeh no. tak rono ya. Nyapa? Kono. Rusui tanggane dhewe. Oleh, Mbak Bir, Pak. Dalan Pak Dalan. Nah, di acara pernikahan ini mau mengucapkan apa, Nduk? Nggih, karena itu akadnya sudah lama ya Pak ya. Sudah 2000 dari 2019 4 tahun yang lalu. berarti kat sadurunge corona ya Pak. Nggih, nek dedonga nggih Mas Manten, Mbak Manten, Mas Rama dan Mbak Mas. Ya betul, Mas Rama dan Mbak Ema. Nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga Amin. putranya pinter, sehat, panjang umur. Amin. Kata rezekinipun keluarganipun nggih to Pak. Amin. Putrane wis gede, Wis mergo gede. acaranya 4 tahun yang lalu. Kudune kuwi sunatan ya nanggep wayang nah ya Pak. Iya, nanggap wayang. Ki wis kagungan putra. Sampun. Lah aku karo iki rong duwe anake. Mosok rabi pirang-pirang tahun rong duwe anak. Aku ra iso meteng ya. Lah piye wong aku yo bingung goleki ya jebule. Golek ya apane? Kuno iki jebule Anu Mbak, aku karo dokter wis diangkat gak oleh meteng. Ah iki wis anu, dikiret, wis rahimnya, dikiret. rahimnya diangkat. Ora, yo diangkat ngono tok wisan. Lah jere awakmu dikiret. Dikosoke nganggo wedi resik. Ya so. Ning aku anu apa? Aku ora meri karo wong iki. Wong ayu-ayu dalang kok. Golek pasangan kok kaya ngene apa? Loh, sama muda jiwa-jiwa muda. Iya nek jiwane muda ki nek ki ayu ki ya ning jenenge kuwi lho. Ayu-ayu jenenge pil kita. Birgita iki kupinge basa. Lho, tak dodi ya, Bojomu piye iki? Birgita kok iso pil kita Lah lho. ya bojomu senenan to Mak? Bir kita piye to kowe ngono lho. Bir Gita lho, iso gak? Bir Gita. Bir. Piye Mang? Birgita. Wis sing wedok ya padha ae. Bir. Wah bapakku dhewe sampe. Ya diselingi lagu ya. Nggih. Ngaturake pamundhut menika wonten pamundutan saking Temanggung meminta ninggal katresnan. Nggih. Napa badhe ngaturaken ingkang sanesipun? Ganti sasana monggo. Manut Pak Dalan. Oke, ninggal katresnan saja. Nggih. Iki uga ndedongakne muga-muga temanten kekarone aja nganti ninggal marang katresnane. Lah. Ninggal karo Sing janji. baku niku. Iya. Nggih. Rabi pisan kanggo selawase. Gitu, Bir. Dititeni Pak. sing nom-nomi. Ora ngono. Diseleksi sing tenanan. Iso nuturi ra iso nglakoni. Aku to. Lah bojomu wis darimu sing ketelu kok jare rabi pisan. Anu Mbak sing pisanan ki ra cocok. Wong tak tinggal ning guri delo mbok tawak-tawakno yoga. Tapi yo rene sing gelem no lho. Sapa sing plaur? Ya, ora Aku niki gelem. nek gak kepepet wegah. Yo, coba kaya ngapa ninggal katresnan nggih? Yo, garap cara seragenan, Mas. Yo, dados ninggal katresnan Mbak Bir kita ya. Yo.